Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurlah la nikmatillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Pendumadeng para bapak para sedaya. Wabil khusus semanyanipun Bapak Haji Mufid selaku ketua takmir, panjenenganipun Bapak Haji Didit dan boten kasupen Bapak Haji Ahmad Hanif ingkang mulya. Sepindah kita syukur untuk Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi las julil firdaw si ahla wa la agwa ala laril jahimi fablin tau badau wafir zunubi fa inna gahof firu Al-Babu Sabi Asyara Fi Fadilati Sadaqah. Bab ingkang nomor 17
fi fadilati sodako ing dalam nerangake keutamaan sodako. Rawang riwayatake ruya dan riwayatake apa hadis an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiya muga-muga ngridani Allah subhanahu anhu saking Abu Hurairah Allah subhanahu wa ta'ala annahu sedune Abu Hurairah qol iku dawuh sapa Abu Hurairah sami itu bireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu sifat yaqulu tingkai halih ngucap la turaddu aja nolak sira kabeh asailae wong kang nyuwun walau kana senajan ana sapa sa'il kafiron ku kafir monggo bangkola monggo matur sapa rajulun sapa wong lanang minas sahabati sangi sahabat radhiya muga-muga ngridani Allah sapa Allah alum sangi sahabat ya Rasulullah duh Kanjeng lalu Kanjeng Nabi wahalana anta saddaqo bisein min amalina ilal kufar wahal ana to lanak kedui kula Kanjeng Nabi sak kanca-kanca anta saddaqo ayen to saddaqo anata saddaqo ing yen to saddaqo kula Kanjeng Nabi bisein kelawan suci-suci min amwalina saking bondo kula Kanjeng Nabi sak kanca-kanca niki ilal kufari maring binten-binten tiang kafir wakola moko dawuh saka Kanjeng Nabi na'am yo innahum sak temeni kufar he sahabat khalqun makhluk min khalqillah saking kawulane Gusti Allah saking makhluke Gusti Allah ta'ala mahulur sapa Allah wa ana sadaqah lan satemene sedekah latakok niku nyekti tumiba apa sedekah biadirrahman ing dalam kekuasaane Gusti Allah sing Maha Rahman kadza kaya mengene-mengene crita niki fi riyadhis sholihin ing dalam kitab riyadhis sholihin wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu dai sedekah tamna'u iku nyegah apa sedekah mai tata sui ing pecah suul khotimah wal muradu bisu malatuhmat akibatu min halan minal halati arrodiati kal khorgi wal ghorogi niki para bapak wonten hadis saking Abu Hurairah dal semanten niku Abu Hurairah pireng saking Kanjeng Nabi annahu qala sami'tu beliaunya dawuh pireng Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten la turut du'a sa'il he para sahabat kabeh kranten niki memang sing caket kalian Kanjeng Nabi niki sahabat la turut du'a sa'il walau kana kafiron hei sahabat kabeh sahabatku awakmu aja sampe nolak ni ana wong jaluk wong sapa wae akhire walau kana kafiron senajan sing jaluk ku wong kafir sahabat ni ana wong jaluk-jaluk sahabat omahmu sak jendrek iki ndalah ana wong do jaluk-jaluk. Senajan wong kafir aja mbok tolak sahabat. Akhire faqala rajulun wonten tiyang jaler setunggal jumeneng ngoten. Langsung tanglet Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, wa hal lana an natasaddaqa bi syai'in min amwalina? Kumpul sak monten kata gitu, katus ngeten contoh esok pemilih gambaran ngeten, ini gambaran. Kanjeng Nabi wedal ngucal mau sadis tengah teniki, sahabat sami mirengaki,
Kulo gambarno contoh mawon iki. Diwaos ngeten. Sahabat kabeh. Awakmu nek ana wong njaluk sapa wae. Kanjeng Nabi nu mboten nate nyeluk sahabat iku mboten nate. Mesti bahasane la turaddu. Tak niku nek basa ten kitab niku sampean. Nek iya niku kuwi. Nek Kanjeng Nabi niku mboten nate diceluk kitab tak mboten nate. Nek mboten nate di kitab iya mboten nate. Rata-rata tak nek gak kap. Sahabat kabeh awakmu nek ana wong njaluk sapa wae. Wong Islam, cek wong kafir, wong Buddha, wong Hindu wae ana. Aja ana sing mbok tolak. Aja ana sing mbok sentak. Kabeh iku mono makhluke Gusti Allah. Lho. Wekdal Kanjeng Nabi dawuh walau kafiron senajan wong kuwi kafir, sahabat. Aja mbok tolak. Lho akhire ana wonten sahabat salah siji sahabat niku ngadeg jumeneng. Ya Rasulullah, wa halana anna tasaddaqo bi syai'in min amwalina. Kanjeng Nabi, apa ya donya kula sing oleh kula golek ngrungokno mirengake dawuh jenengan, nek golek donya kudu hati-hati sing halal. Aja sampai ceblok ning subat apa meneh haram. Lho kok penak Kanjeng Nabi. Padahal winginane jenengan dawuh nek iso sedekah iki wong sing ahli salat. Wong sing lakon apik dadi paweh iku oleh ganjaran. Lho sak niki kok ngenten Kanjeng Nabi. Niki jawaban sing terakhir mungkin. Sahabat tuh kritis-kritis lho Bapak. Nek boten kritis boten sahabat. Mulane oleh ilmu kathah-kathah. Maperawi sing paling kathah niki. Hadis sing napa riwayat hadis sanad sing paling par kathah. Hadis niku rata-rata King Sayyidina Abu, King Abu Hurairah. Nek istri rata-rata King Siti Aisyah. Garwane Kanjeng Nabi sing caket. Sahabat tuh kritis. Wonten tiyang enak-enak jagungan ngeten Kanjeng Nabi teng masjid. Unyuk-unyuk kalau tiang kafir pipis sing masjid ini. Wonten niku Sayyidina Umar, ya Rasulullah. Adrib unuqahu ya Rasulullah. Sayyidina Umar iku langsung ngatung, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Aklik. Adrib unuqahu. Adrib niku maknane mukul. Bi makna pedang. Ya Rasulullah, azib adrib unukahu. Tak pedut gulune Kanjeng Nabi ning. Lah, ya Umar, lah. La tadrib ya Umar. Lima dari Rasulullah li anna rajul la tadrib fi hadzal masjid. Kira ngerti ya. Aja mbok pedut gulune Sayyidina Umar. Iki mau malah kudu pipis, ora ngerti carane ora roh jedinge, kebelet. Muyah tenggoli di masjid. Nah, Sayyidina Umar langsung angkat pedang, beri pedot gulune. Lagi sahabat kritis-kritis sura Pak. Sahabat niku kritis-kritis setengah saking. Lagi kula dawakno critane. Sing wonten sahabat namine sahabat Abdullah. Kula maos kitab dan majelis Usaniyah. Sarai Arba'in Nawawi. Nalika tiang sepai kabundut sing istri, ibu ika kabundut, niku isek kiambai isek penak. Cara mboten gunda gulana ono isek ono bapake. Nalika ibu ika kabundut, bapake kabundut. Niku kiambai gelisah. Gelisah yang ngeten. Nah iya, wong ijare ni iso kudu ngabekti siji ning pangeran taat nemeluru. Ya ngabekti wong tua. Nah saiki wong tua aku keinginane iki mikir niku. Ki yo ibu wae ra ono, saiki sik ono bapak. Jadi aku iso ngladeni bapak, iso ngrumat bapak. Nah saiki bapak mbokku ra ono iki piye? Gunda gulana ki ambake. Ki ambake susah bengi rene mikir.
Oleh aku ngabekti kulo piye iki digawani Quran. Iki mukjizate Kanjeng Nabi aku wis ngerti. Dawuhe Kanjeng Nabi wis ngerti. Praktekku iki lho piye lho. Lho nyuwun sewu para Bapak. Sahabat ngomong ngertos iki Quran. Ana surat Fatihah, ana surat Yasin. Yo ngerti hadis. Biar ditinggal ibuke sak penak iso ngabekti ten bapake. Birul Walidain ni bapak e. Bareng bapak e pun kampurut Birul Walidain ku kula piye? Dawuh sahabat kula wau. Akhire matur Kanjeng Nabi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lu awakmu Abdullah, nggih Kanjeng Nabi. Kok isuk ana apa kok? Ketoke kok tenanan kok cara jawane ngoten. Ngeten Kanjeng Nabi, kula niki nalika ibu kula pun kampurut Kanjeng Nabi. Niku tasik sakit ngelaksanake dawuh panjenengan nggih dawuh Gusti Allah nggih dawuh panjenengan Birul Walidain sanes ibu kula kapundhut lalah bapak kula pun kapundhut Kanjeng Nabi. Nah kula iki pripun Kanjeng Nabi anggen kula Birul Walidain niku pripun Kanjeng Nabi wong sakniki kali-kali pun boten enten. Oh simbok pikir iku ta Abdullah nggih. Nah kula iki nggih dereng nate ngertos keterangan sing nek wis Pak Mboke ora ana iki Birul Walidain piye. Nah sakniki kula niki bali tangle jenengan. Lho iki lho gentleman sahabat iku. Oh ngono Abdullah, nggih Kanjeng Nabi. Ning ngono bi qiraatil Fatihah. Wa bi qiraati suratul Ikhlas. Wa bi qiraati suratul Mu'awwidzatain. Wa bi qiraatil Qur'an. Wa bis shadaqah. Dan ngaji sih ngoten. Oh ngoten ngaji Nabi. Nabi sedekah wae nembe mantep. Sebab gini di donya nalika di donya. Lah niki lho Kanjeng Nabi niku nek jawab sahabat, kranten sahabat yang ngaji Nabi niku mboten sedaya sugih. Atus mantu niki ambak rupane Sayyidina Ali putra pamane Kanjeng Nabi niku nggih mboten gadah nggih biasa, Pak. Nalika tu Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman niku sugah-sugah niku. Niku tiyang top-top niku. Sayyidina Utsman niku terkenal dengan sakha. Nek Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar niku terkenal dengan apa? Nek Sayyidina Utsman niku sakha. Nek Sayyidina Umar niku kendel. Nek Sayyidina Abu Bakar niku alim. Sahabat alim nggih Sayyidina Abu Bakar niku. Akhire jawab Kanjeng Nabi wau nglegake atine sahabat Abdullah. Oh ngoten Kanjeng Nabi. Saiki yo maca no Quran ibumu. Mboten kados yang sakniki. Sakniki dibacakan Quran ora tok. Wong saiki ku bantahan kok. Sahabat begitu dawuh Kanjeng Nabi dawuh, "Pikira adil Quran." Ora kok jawab, "Apa temengko Kanjeng Nabi?" Mboten ngoten, karena hatinya mantep. "Wa pikira adil Fatihah." Mboten nate tok Kanjeng Nabi, mboten nenten sahabat itu. Langsung tak mantep. Sebab sing jawab Kanjeng Nabi. Nah saiki dijawab ulama. Ulama ku bener-bener waris Nabi, waris Rasul. Lho wong sakniki ku bantah. Mbah perkara cekake akale, mbah perkara kecerdasan, mbah perkara ora oleh hidayah Gusti Allah perkara mantep karo ulama. Nyuwun sewu para bapak. Hidayah mantep karo ulama niku nggih penting. Mantep to ora nggih ulama iki. Saiki ulama dihujat. Ali sahabat niku tanggal jeneng mantep tek. Yo ana sahabat sing ora mantep blas yo wonten. Biantah yo wonten. Nalika Isra Mi'raj niku lho Pak, kata sing balik ten kafir, lak perkara ora patek mantep. Sing mantep tek yo. Berangkat nglangkahi salat kados kula jenengan ngaten iki. Lah sakniki kathah. Takok tahlil ku tok to ora? Lho wonten niku nek dijawab tok ngoten niku yo nek atine gathuk ra mantep yo ra mantep. Dadi istilah hidayah mantep kali ulama niku penting. Mali kula gadah kitab I'tiqadul Mukminin. Temen niku didhawuhake sing saking wajibun wajib ngakoni keramat ulama. Niku wajib, Pak. Dadi wong wajib ngakoni keramat ulama. Nek mboten duwe yakin karo keramat ulama, nggih kados-kados ilmu barokah, ilmu wasilah ku mboten nemplek. Kula jenengan nek kepengin mantep wasilah
mantep riyadhah wasilah ning wali-wali ku kudu mantep kalau keramat ulama. Sebab ten Quran niku ulama niku diselir dening Gusti Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Aliku ulama berapa? Niki berang, niki wangsul ten cerita niki malah. Akhirnya yang sahabat jalro tangklet, ya Rasulullah, wahallana anta saddaqo bisya'in min amwalina. Apa ya dunya kula kita kek wong kafir sing jaluk-jaluk niku terus jenengan kok ora ku duwong Islam senajan kafir budha Hindu. Kanjeng Nabi, na'am innahum khalqun min khalqillah. Eling sahabat, wong kafir Yahudi, budha Hindu kabeh ya makhluke Gusti Allah. Lho kok ngoten Kanjeng Nabi, wa ana tasaddaqah. Wa anna sadaqata taqau fi yadir rahman. Ganjarane sedekah ku tiba ning astane Gusti Allah ing kekuasaane Gusti Allah fi yadir rahman, sifat rahman. Monggo diinget-inget nggih. Gusti Allah nu gadah sifat rahman rahim. Tempun dipanggeni nek nerjemah nek maknane ngeten. Bismillahirrahmanirrahim ngeten. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman zat kang welas asih ing dalem dunya. Ar-Rahimi ing dalem akhirat bloko. Nek diterjemah Bismillahirrahmanirrahim kelawan nyebut asmane Allah zat yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bahasa pengasih wong sak dunya sing meneh Gusti Allah tapi benjing sing disayang niku namung tiyang Islam. Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman niku sifat ammah. Wong sak donya iku oleh rahmane Gusti Allah. Oke, jakone mboten wong kafir, wong Hindu, Buddha. Kabeh wong ahli maksiat. Niki kabeh sedoyo niki sing maring Gusti Allah. Angsal rahmat sifat rahmane Gusti Allah. Orang nak cerita ni wong kafir, nyusah wong Kristen nanti kai Yesus Kristus ya orang no, wong pangeran mati disalib, betul nenten poro bapak. Dah masuk pangeran kok patung disembah. Iku lagi jenengan nek mau sejarai Nabi Yuh Ibrahim alaihissalam. Nalikon dunga aki abai, abai tukang gawe patung sampai duka pundut boten diparingi hidayah. Tukang gawe pak patung. Kurang apane Raja Fir'un wiswane 1600 tahun ngaku pangeran. Saiki sampai patung apa? Memune apa? Mayite tasik diabadikan wong kafir atau wong budino. Niku pinten umure 1600 tahun. Ujung-ujunge nggih kalah. Wong pangeran kok dilawan. Pangeran damel delegasi rupane Nabi Musa alaihi salam. Ki ambake balane wong telu, Firaun, Qarun, Patih Haman. Tukang sihire mlebet Islam itu. Lho kurang napane? Lho nyuwun sewu para Pak. Nek jangenangan iki kula dudono mawon. Wong sing ora nyembah nang pangeran iku bener-bener kesasar. Cara ten Quran sumum bukmun umyung baum layar siun layak fi kilun. Cara kasarane kupinge kopok mripate mboten roh. Atine mboten oleh hidayah. Mane jenengan gumatur suwun sing kathah kali Gusti Allah. Saklek kathah sakniki wong nek ngendikane Pak Dek Haji Mat Ngalip niki rumi niku sangang dosa gangsal ku mayoritas Islam ten Indonesia. Mayoritas. Sakniki sing mlebet Kristen niki kathah. Tapi yang sing Jepang sakniki ya wonten NU ne ora Pak. Jepang iki saiki wonten pengurus NU ne. Amerika Inggris iki ya ana Islam. Saiki luar-luar negeri ini Islam kuatah. Ning Indonesia iki nyusah yo kathah sing keblosok ning Kristen. Tapi yo kuatah sing
Nggih, asale sangang dosa gangsal. Saiki dikalkulasi kantun 8 dosa gangsal. Lah niki kula jenengan matur suwun kula Pak, sik diparing Islam. Mugi-mugi istiqomah sampai keturunan-keturunan kula jenengan. Penting. Niki lu wong kafir kuwi ya makhluke Gusti Allah iso sahabat. Kabeh kuwi oleh sifat rahmane Gusti Allah. Tapi eling iso sahabat awakmu sedekah ning sapa wae iku sing ngekeki ganjaran Gusti Allah. Fiyadirrahman. Para bapak nyuwun sewu. Wong sakniki wong jaluk-jaluk ki ya kathah. Kados ten makom-makom wonten niku ya kathah lho Pak. Kados rumah-rumah biasa niku wong sehat-sehat itu njaluk. Meneh nek wancine Ramadan niku wong njaluk ki kuwatah rombongan sak anak putune digendongi njaluk kabeh. Dawuh iki kula iki mboten lantun ngelokno kula. Ana bocah cilik nembe SMP insyaallah antawis kelas tunggal kelas 3. Cae nggih ayu resik niku. Rumah kula iki pedolan ning famili ini nuntun ibu nuntun yang sepuh wau. Kula liwati, kula pas tendalemi Mbah Yefakih, almarhum ten Puri. Rumah sekolah ya pedulan ten famili ini, kok njaluk. Nah, ngerti ini kok getah, prihatin lho Pak. Bocah ya resik, ini untun buat ini, tuntun untuk perumahan Puri. Ini sa'omah, sa'omah, sa'omah. Kadang-kadang ya orang kampung tulisannya anti ngemis. Atau anti ngemis apa ini tulisannya ini? Kata singgangnya ke Pak Jifuat Mulon ini orang tulisannya anti ngemis. Kadang anti ngemis itu ya kadang-kadang ya saya kadang-kadang ya kurang saya berapa tapi ini menurut kula Pak nyuwun sewu mawon ngoten niku mboten usah amane kok tetep jenengane diparingi ora usah melok-melok tulisan kadang tulisan ngoten niku nggih saya sebab ngantisipasi kok ana nyolong ana napa-napa nah kathah nyolong kathah napa niki sedekah niku tumibane ten fiyadirrahman. Langgung-langgung ulan suro ngaten iki para bapak. Meji rahmat ing Beijing tanggal 12 suro ngadakake santunan yatim piatu. Nah meji rahmat iki yo ngadakake setunggal ulan sepindah niki paring bocah randui-dui. Sing boten gadah pak, boten gadah bu, kalih wonten yang gadah-gadah. Niku diparingi. Ngaten iki nggih malah ganjarane kathah. Wong ning gone wong kafir ora apa-apa. Wong ini wong bodho ora apa-apa. Nyuwun sewu Bapak ya, iki dina sing dicoba lak rata-rata basis Islam. Lombok niku basis Islam. Rumiyin Aceh basis Islam. Bantul rumiyin ku basis Islam. Bantul niku nyuwun sewu Solo Bantul nggih. Niku Islame nggih kuat. Aceh niku kuat, terkenal Serambi Mekah. Sakniki Lombok, Lombok niku ceritane Islame nggih kuat. Lho sini coba khususnya Indonesia iki lho. Kok kata-katanya basis Islam. Nah nyuwun sewu jenengan nanti disuwuni donasi. Vatikan wong kafir kena lindu. Kira-kira pernah didonasikan negara. Niki lho nyuwun sewu Bapak. Ning jenengan kan kudu saged bayangke. Lho kenapa kok kudu wong Islam terus nek ana musibah dijalukno donasi sak Indonesia. Tapi ini ada daerah-daerah kafir, Yahudi, Nasara, Buddha, Hindu boten pernah dikeluarkan sumbangan kanggo wong Buddha, Yahudi. Ini licik wong Yahudi, Nasara. Jadi dijatuhkan wong Islam lewat media. Orang kira ada wong jatuh kena musibah, kita ada Islam, kita ada apa ini. Ini kaya-kaya kula jenengan ini orang duwe wong Islam, kaya-kaya orang duwe. Dicoba, tapi ini ada yang coba wong Yahudi, Buddha, Hindu, Kristen, mboten nanti para bapak disunake donasi kanggo wong Yahudi Nasara. Ora ono. Niki, male wong Islam ku kedah kuat, al-Islam ya'lu wa la yu'la alai. Pun para bapak kedah ngene, jam 5 lah seprapat, subuh jam 4. Saniki subuh ra dienjing oke. Subuh nek enjing ya tangine malah isuk. Cara tambah tenaga malah kathah. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Binjang niku monggo niki kula elingake. Jenengan niki manggon ten Bumi Wali Tanah Jawa.
jenengan ki kedunungan wong Bejo, wali Mbah Bonang niku Sultanul Aulia. Pimpinane wali sak tanah Jawa. Lho, Kanjeng Sunan Bonang gadah abah Mbah Sunan Ampel. Ning sing kejuluk pimpinan niku Mbah Sunan Bonang. Mulane nyuwun sewu ana sering yai dawuh, kadang ana anake alim, bapake biasa-biasa. Ana bapake alim, putrane biasa-biasa. Nah Mbah Bonang niki para bapak nyuwun sewu nembe pireng kula, kula nembe pireng keterangan kula dalu saking kanca pengurus hall Mbah Sunan Bonang. Beliau Habib Lutfi Pekalongan. Niku diaturi ceramah ten Mbah Bonang niku boten purun ora krana napa-napa, krana sungkan kalih Sultanul Aulia ibun. Beliaunya dawuh niki ingkang paham Pak Haji. Nek ngimak po ceramah ten Mbah Sunan Ampel sik purun, tem mriki boten wantun. Krana takzim kalih Mbah Sunan Bonang. Mbah Sunan Bonang niku pimpinane wali ten tanah Jawa. Tapi nek pimpinane wali sedonya niku ten Baghdad Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani. Mulane nganti ana la ilaha illallah Syekh Abdul Qadir waliyullah. Lha iki nek kula jenengan ora nduwe keyakinan untuk kramate wali dempetno la ilaha ten Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani musyrik gitu. Mesine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesine ngoten. Niku saking mantepe kali Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani. Mulane kula suwun jenengan benjing nek kemis nek wonten wekdal, kemis ngajeng nderek ziarah pura Pak. Istilah tradisi, istilah ilmu kewalian. Kula jenengan nek pas kemis niku ziarah, niku wali-wali niku hadir. Wali-wali niku hadir, Mbah Bonang nggih hadir, wong Mbah Bonang makame mriku. Niki nek dawuh ulama-ulama sepuh bab tasawuf niku nek pas tahlili hadir jenengan niku temriku wonten ulama-ulama niku wonten niku wali-wali hadir. Kadang-kadang boten wali tok Kanjeng Nabi nggih hadir. Niki ilmu rasane ahli ngoten. Kadang-kadang wong sing teko wong ado-ado wong Tuban rasa-rasane teko. Nggih nyuwun sewu mawon. Nek hall Bonang niku sing pengajian iki wong Tuban kota-kota niku arang-arang Pak nggih. Si wong Montong, Daji, Jatiraga, Bojonegoro niku rombongan sing kiwa tengene diagongan. Kaya ora patek butuh karo kramate wali. Nggih terus rang mawon kula. Wong kula iki kecilik. Alhamdulillah ing kapan hall Bonang mulai SD mboten nate absen kula. Mlaku kula rumiyin mulai dari ngenten rono-rono ngoten iki. Isa SD kula. Kadang dipajak Pak ini. Nggih alhamdulillah barokah wonten yo. Sanjake diparingi anteng, cara ngaji-ngaji piring yo nyejarahno ki anteng. Iki monggo para Pak mbinjing khususe dinten Rebo niku wonten hall bil Quran bil ghaib. Jenengan iki kepeng ala barokah. Niki kula aturake estu. Masjid Rahmat ini Beijing Ahad nggih Khatmil Quran bin Nazar Pak Jemat nggih. Jenengan nek pengen ngalah barokah daftar ten Pak Kaji. Pak Kaji kula sing paring darane. Sing bin Nazar niku wau Pak Kaji kula titip asmane mbah-mbah kula, ibu-ibu kula pengen ken masilai ken kirim ken macaake sinten sing Khatmil Quran kula kirim sarapane. Ngoten niku cara ngalah barokah lho Pak. Sing bil ghaib Beijing Rebu Masjid Rahmat nggih ditempati. Jane ngeten iki wadah-wadah barokah. Cuma kadang-kadang malah ra ono apa-apa. Mboten kok karo sing maca kepengin nyuwun ning niki dalan nek mboten enten sing duduhake nggih mboten ngertos wong tiyangku dalan ku kenceng ning nek ora ono duduhno golek sing bengkong. Nah kula jenengan kula jak ngalah barokah ning Mbah Bonang. Mosok wong mancanegara kabeh niku wong Timur Tengah daerah Yaman niku kapan batin putih ini buatan mampir Mbah Bonang, buatan purun kata si Pak Mbah Ye Ma'ruf Amin itu roto-roto Mbah Bonang itu atau ulama-ulama sepuh itu mesti suantan Mbah Bonang kalau ngertes kambak Hadrotu Syekh Mbah Yaudho Fakih itu wangger batin kol itu khusus dinten rebus suantan ini ayo cung suantan Mbah Bonang kabeh cung
sing senior-senior dijak irono, gue coba nih kemis serang atasi, rebu wae ngeloloni. Niku lah, kutbahe para kiai kiai para alim, oleh ngambah barokah ten wali-wali. Pun para bapak, monggo ndonga sareng-sareng, kalih wasilah, Fatihah, dateng para nabi, liridai ta'ala, bisyafa'ati rasulullah, wabikarumati Syekh Abdul Qadir Jailani, wabikarumati Syekh Muhammad bin Ali, Ba'alawi bikarumati Syekh Husain bin Muhammad Al-Haddad, wabikarumati Aulidis Ahwi, susun sulun ta'ala jawa sinan lampian, basinan bunang singgal juga, sinan gulung jati, Syekh Sibagir, Syekh Ibrahim Asmar Gandhi, wa usuli, mafudu nafa'ana bi'ulimim, fiddina dunia al-akhirah, thumma ila ruh mu'asisina hadhal masjid rahmat, Bahyai Jubaidi, Bahyai Adnan, Bahyai Mansur, Bahyai Nur Khalis, Bahyai Taib, Bahyai Shiva, Bahyai Murdaji, Bahyai Syarif, Bahyai Muhyin, Alistoyo Boro, Sesepuh Majid Rahmat, Engkang Sampun, Dipun, Budur Dining Kusya Allah, Wa usuli mafu'ina fa'ana bi'ulimi, Medinya Al-Akhirah, Thumma ilaruh, مشايخنا مشايخكم أستاذنا وأستاذكم وعلمنا ملكم خصوص الخصوص سيد الوالد حضرة الشيخ عبد الفقيه وأسوله مفروض ونفعنا بعلمه بدين الدنيا الأخرى ثم إله من حضر في هذا المجلس صحي جسدنا طويل عمرنا قضي حاجتنا من حاجة الدنيا الأخرى لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ومن قلنا والمسلمين من الشقاء إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى العمل ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الجبال إقبال ومن السقم إلى الصحة من السهد إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخيرات إلى التوفيق ومن البدعات إلى السنة ومن الجوال عدل اللهم إن على دينا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلدك المبدي إلى رضك المنهي إلى جندك المسكوب ذلك بالنظر وجه الكريم يا الله يا الله يا الله يا ربه يا ربه يا ربه يا غوثه يا غوثه يا غوثه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه اللهم صل وسلم وتوفيق لمحابك من الأعمال والصدق والتوكل عليك والخوف وحسن الظن بك والغل عند عمن سواك إله يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين أسألك تأولا بك استهلاكا في كل ما شامل ودنك ورزقا ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا عملا صالحا في الأيمان واليقين والملامة جاتك في الحق والدين والجوزان والشرف أن يبقى تبدو الشيب وتكبر ولا عدون ولا فساد إنك سميع قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام عليكم ورحمة الله رب العالمين بسير أسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته